Losdol dan lanjut lemu WhatsAppan cek paket data yen enteta tukokne tenan de elingo yen mantan kono kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen kringet bareng awakmu tak gawe losdol blas aku ra rewel nyanding sliramu sing angel disetel tutup-tutupno chattingan karo wong liya rapopo aku ora gelo kok tutup-tutupi nomere mbok ganti wirasat hati angel dihapusi senajan mbok ganti tukang las bakul sayur lan tukang gas titeni bakal ngerti losdol dan lanjut lemu WhatsAppan cek paket data entetan tukokne tenan de elingo yen mantan kono kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen kringet bareng awakmu kok tutup-tutupi nomere mbok ganti wirasat hati angel dihapusi senajan mbok ganti tukang las bakul sayur lan tukang gas losdol dan lanjut lemu WhatsAppan cek paket data entetan tukokne tenan de elingo yen mantan kono kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen kringet bareng awakmu nanging kangen kringet bareng awakmu